Yo, terus. Iki tas ora iso. Yo. Kita lanjut tadi. Terus. Tas ora dikasih. Kita belum temen tadi. Aino. Hmm. Aino tadi. Siapa Pino? Yo, sing nang ngarep siapa? Yo. Sing bagian Melayu siapa? Oke. Yo, sing telu rene. Coba seberana Pak. Ya. Oh. Yuk. Mulai. Ayo Rene Pino Rene karo kanu Jojo. Oh, aku ngucap mainin. Ya wes. Ya iki dolan bocah ngisor pring iki. Ngene dibongkar ora apa-apa. Dolanan tetep. Se mulai Pino, tangane ngene kabeh, sikile. Sikile. Ah, sing rene sapa? Mosok Pino tok. Rene, gendon. Gendang. Oke. Yo mulai ya.